Aku warok ya. Marang ing ngarsa miwah ing pungkur tanampi ing kanan kering Nembang sing kanthi apik ten iki ben Den Mas Broto iso kesengsem karo swaramu. Ah. Iki Mas Broto ayo Mbak. sangge dek lampahnya Anu Mas anu njuk gulane dithik Mas. Iya Mas. Adekeke kopi kok karo kanca-kanca ki paitane kok. Ya njupuk dhewe wong ya dicawisi kok. Ngepreng kancane ya. Aja sumelang ngene Pak Guru Rata ki sembarang-barang ono. Oke, Lah, mungkin nek njaluk apa wae kopi ono. pun cawisi aqua pun teh komplit. Mangke nek perkawis 4 sehat 5 sempurna jangkepipun wonten dalem panjenengan. Nggih, apa Mas? Susu. Ah, nggih nek dalem panjenengan wah sapine jentrek-jentrek. Aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
ngono aja ngono. Mbak, Mas Dandun. ngaturaken wilujeng rawuh dhateng para tamu ingkang temben rawuh. Sembah nuwun rawuhipun saha donga pangestunipun dhateng penganten kekalih. Nggih, laras Mas sugeng angker happy pasugatan Inggih. ingkang sampun sumadyo. Wah iki disembadani. Nggih. TJ dipun suwun paket komplit no saksonipun no saking Boyolali. Heeh, ketoke mau anu ya Mas, muter-muter no ya. Nggih, wong dalane ya didandani kaya. Lah kok tuwon wis kok kok metu ketep kok ora duwe ra umum to Mas. Iya Ayo jane. niku karo si sandene golek laku kok. Oh golek laku. Golek laku wong Jawa iki jarene kon prihatin. Prihatin nek biasane jalure langsung ngalor iki dadak ngulon sik metu ketep. Kudune lak ya metu patemon. Nah, Nah kok iso metu ketep lho. anu niku kandhane ben supaya nek laris son iki kudu liwat ketep. Kudu liwat kono. Nggih. Dina niki niku nek kanca-kanca El Nino ki supaya nek sesuk saya laris kudu liwat ketep. Oh ngono. Ten dadi nek jane iki mau Oh, kuwi rencanane. petung to kuwi. Nggih nganggo petung kok. Niku jek nganggo hitung Jawa. Nggih, dipun lajengaken ya Mas. Nggih. Niku jeh putune Pak Tua Citra. Kene ana lho Mbah Hah? Citra. Mbah Citra Kok lah. persis sok gawe pitakonan. Lah niku mbahne niku. Nuwun. Mas. Nggih, Mbak Atik sama